dari Kecamatan Living Sari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Kula. Kula sinten? Patro Dede Sari. Sinten? Patro Dede Sari. Alhamdulillah rabbil alamin. Dulur, rehne iki wis bulan puasa. Ayo rikolan isun jarang-jarang patrol bukiah wong sahur. Nawita magi onok dulur liko kang isun kang durung tangai kundek ayo wis kundek ayo wis yuk ayo berangkat. Thank you.
dulur tangi yo ayo tangi yo yo podo saur kaisuk puasa niku ya awake riko ayo dulur kanca podo janji rato yo ayo tangi yo maduk aku puasa puasa wis teko sing dadi paran rugi akhirat ya kelaran.